tatit wilting godo dan nyangkung manguncang nidi benjang sangati mijil latinyo medali wuwus ora bakal pangling patih Renggo Batur. Iki sinun Prabu Dewaratmuka. Ana wigato apa, ingkang rayi Gusti kula Prabu Supala Siniwaka nampi sasmitaning Jawata. Negari Cedipati badhe dados tetunggiling ratu. Saged dados sesembahaning para raja. Nanging yen saged mboyong putri Pancala ing nami Srikandi. Mbok menawa ana pitukon yen to midhangetake pitukane apa? Kathah ing sampun mangertos yen pitumbasanipun didewiyaring donya. Boten tumpuaning bondo picis. Nanging sok sinten ing saged bangun Taman Mayorakaca. Menika badhe dipun ladosi. Mongko taman menika gawat kaliwat wingit kepat. Miturut saking dawing Jawata sampun katampi, Taman Mayorakaca saged dipunbangun yen saged mejahi janma ingkang cumondhok wonten Taman Mayorakaca. Kira-kira wong endi sing mapan ana kono? Kula misaken matur. Iki Manjing Duratmaka menika ngrayi Raden Supali. Panjenenganipun Gusti Nata Agung dipun suwuni senjata pitulung wadya bala saking Paranggubarja supados dadosaken tunggal kaliyan prajurit Cedipati. Sabiyantu dhumateng kenggalipun Supali anggenipun mlebet Duratmaka mejahi tiyange wonten Taman Mayorakaca. Mingis-mingis pindho landheping Trisula, pindho landheping Trisula. Yen sing bisa mateni upamane apa kudu dawuh kadangku Yayi Supala mboten. Gusti Nata Agung sampun ngendikaken Yayi Supali ya kena sapa wae ya kena waton bisa mateni wong sing ana ing Taman Mayorakaca. Yayi Supali saku bakal palakrama dereng matur. Yo yen ngono aku wae. Yen panjenengan mekaten kersanipun monggo kula biyantu. Yo semingkira wadya bala dibudhalke mengko aku tak tata-tata. Ana pasip toko wonten kon rene. Kiri-kiri sinaputing duka katon pindha hima pindha hima katiuping samirana
Ya aku tak takon lho. Kok tadi kok kowe melu setrum muni oo. Ketoke mong iki ngono ketok mati. Den tanden oo. Aku ya melu oo gur ngono. Bondo ini ora kalap ora. Sing nimbali kowe iki aku. Aku mau dur karo adine. Niki niku angger kalih kula kok metu bareng. Mboten tau akur. Niki kula kalih bilung niki. Nek disawang saking kadohan ngaten janipun kaya kakak beradik niki. Gogok lho tak kandhani. Sri Kandi kuwi ayu. Ayu kok wong putra ratu. Niku Sri Kandi niku adine Durpati. Durpati pun dados kagunganipun Raden Wijakangka inggih Prabu Puntadewa. Tak dawuh kok kula krungu kabar piyambakipun menika mboten nampik wong senajan tala tanpa rupa paribasan kere munggah bali ning sing iso dandan-dandan Taman Mayorakaca niku sing ajeng diderekke monggo Taman Mayorakaca niku angker satu mara satu mati jalma mara keplayu sok sintena ingkang mriku kok gegabah karo Taman Mayorakaca iso kelakon bali mecicil-mecicil sebab ketempelan jim setan pripayangan arak sing boten ketempelan mecicil niku rak mbilung niki ketempelan wae aku ora tok omani kok njur ketempelan aku nek njur tok omani ya padha disewungkus senengane ku cok ngropel kok ora ora urusan panganan miturut ngendikane Yayi Supala sapa sing iso mateni wong sing ana ing taman kuwi bakal bisa mbangun Mayorakaca kok sing mateni wong sing teng njero taman ya kok kinten-kinten sinten ora denger aku upama mboten teng njero taman ora kanggo dipateni oh nek teng njero taman dipateni marpan wong Taman Mayorakaca kuwi cerak alun-alun sing ning alun-alun nek kowe sing ning kono pateni ngono ya aja gak ora sak kepenakmu dhewe wae aku kan ngapa-ngapa ya gelem kok aku tau ning alun-alun Pancala kayu teka-teka bonceng kepit montor ya syukur ya ngono kuwi bulane wong iki bulane ya pancen seniman wis dimanjuri kon juga ora dinyangan karo sing manja tak nyanyi jangan mati nyanyi kok kowe iki omongan apa to sampean mboten ngerti ngelmu kula kali bilung aku tutke kok monggo kula dherekaken yo lho yo gustimu didereke ya arep mateni wong ambok menawa sing arep mateni gustimu Raden Supali iki mung ngombyongi aduh caisa ditoy lakuku
kula semanten Genya Lumaksana wonten madyaning wana datan kanyono-nyono wis tumeka ing ngkon kraton Pancala kocapa ing lebur laku ndalak peningal njajah desa Milangkori wonten madyaning wana putra Jodipati Raden Gatotkaca Sang Gatotkaca nampak sigra ngambah jumantara mancat pundhang asta jangga gembung gumlundung gumbung gumlundung ing Bentala tanpa kanthi Genya Lumaksana Dian Gatotkaca eti manah nglebur laku iku merga den utus angulati marang paman Danang Jaya ya Raden Janaka kang murca tanpa taliwara usana uninga kalamuntara titamerca padha ingkang telusuk ing madyaning wana engko sigra cancut tariwanda jawangkah den perbeki bentar mulat risang suranggong korong suranggong koromang saing ronanggono Togok bila ora nyarak aku kene kepethuk karo wong konjur doting telusup lho kene wae lho Gatotkaca
Sing ning kono ben ning kono awake dhewe tunggu kene wae. Bape jajan tuwa. Apa ndek duit, Pak? Lemungan ora ndek duit kok nyel. Ngebasi, Pak. Aku tak takon sapa jenengmu? Yen kowe takon karo aku, genti aku takon kowe Narendra saka ngendi? Sapa jejulungmu? Ana tanpa rupa ora ketan mung sak megaring songsong. Ratu ing Parangguwarja. Aku Prabu Dewaratmu kowe sapa? Putra Jodipati saka Pringgondani. Gatotkaca. Aku wis tau krungu kabare ngagek iki weruh. Arep mlaku menyang ndika kaya sajak. Mengku wigati. Ngemban dawuh saka kadangku Yayi Prabu. Tinanggenah mancing ana ing wengkon Kraton Pancala. Ing pangajap bakal nglamar Srikandi. Nanging Srikandi pitukane mbangun Taman Mayorakaca. Yayi Prabu ngendikake kalamun to bisa mateni wong sing manggon ana kono, bisa kelakon keturutan bangun taman. Ing pangajap aku ngetutake marang kadangku Taruna bakal njurung tungkul merjaya wong sing ana taman. Tukaya sinipi kumedhut padoning Latija aja bangawing-wingis. Tinaping muka ngadul kabaranang yen pancen kula eman aja tok bacutke tumindakmu kaya mengkono. Kowe mbantu wong kang bakal tumindak culika nyirnake wong sing tanpa dosa balya kena tak brekake becik. Iki ana urusan apa kok teko-teko? Aku ora ngepok koncamu. Aku ora nyenggol kulit dagingmu. Kok dadi sumengko gunemu karo aku kaya kena diarani wong sing golek perkara. Sakarmu nggonmu nyuwun mingkae gelem bali ora. Awit tumindak ora bener kaya mengko. Kaya mengko-mengkone bakal nek conto sing ora apik. Tenimbang kowe nyontone wong sing ora bener, gedung kowe tak duwa karmu semingkir. Mundur aja to bacutke. Nanging yen ora tak prenggake becik kelakuan ratu, keri sirahe babuh. Ngemping loro nggih pati swarga ginawae. Gatotkaca ing pancen mengkon kepengin ngejak golek jajalan. Waton ora elak kadhewe tebak mutah luntir-luntir. Yen lumrah kowe iki wong manganmu melu aku, uripmu aku sing nguripi. Kuwi yen ngerti sing tok ilon iki semaput utawa kerepotan, kudune kowe mbantu karo aku. Aku malah kowe do minggat ndelik
Ya karek ngono ki mengkane dheweke iki gelem diloni apa ora ngono wae. Ora gelem diloni ya wong tekate awake dhewe siaga tata-tata raja anyar pirang-pirang kaya. Wong ngono ki mbok ndek pengawak kaya aku titik. Akeh sing tak tutke nek lingene titik aku trimo ngetutke raja anyar. Ngelmu kok ngono kok tanggo tali. Ya ora kaya ngono, urip iki sing goleki pangan kok. Kang arep kepiye wae kok. Ora ngrasake ya bang ya setoran listrik ya. Sumbangan ya werna-werna. Bener aku mati yo. Tak enakmu dhewe wae. Kene goleki wergoda iki dipokokke dadi pimpinaning para wadyabala. Malah melu wong liya. Aku ngalah rek kae. Melu raja lor. Kepethuk ning kenceng ta. Kok ngono kok ning nyawa. Togok, Nun. Aku iki mau ketemu Gatotkaca, kula pun ngerti. Lajanipun kula ndelik niki wau nyaosi sasmita panjenengan. Aja tok pedhoke kuwi mbebayani. Cara-caranipun dahar ampun dipun dahar niku medeni mendemi. Dheweke kuwi wong pringgondani kok nggih. Kenang apa aku arep mateni wong sing ana taman. Ngetutake adikku Supali. Kok dheweke cetha guneme ora trima kok. Ora lila. Ngrika niku nek wong nyolong mateni wong jan boten wonten. Ning yen menggak wong arep mateni wong kathah. Nah, penjenengan Gandeng Ratu kok arep mateni wong niku dipenggak aja nganti kelakon. Niku janipun apik bebudete. Yen panjenengan ya wis aku tak manut kowe aman mboten napa. Kula niki jane dianggep togok niku wong elek, jane wong apik. Wong apik. Sinten mawon ajeng tumindak angkara. Tumindak angkara, tumindak Budi Candala. Ajeng reka-reka naisir saking ketemenan kula eleke. Apa meneh? Kowe rasa mukir-mukir. Kowe arep ndemeng kaya ngono winganane kowe bonceng sapa? Angger kuyak wadine ya ngono kae. Lungguh tak labake Gatotkaca. Waton ram layu
Mepeti aku. Kula niki janjane ming. Ajeng ngelikke panjenengan. Kula tingali kok kale keroyo-royo temen. Malah bisa kelakon malah panjenengan dinggo dolanan. Yuk. Menawi kula elekaken kersa mbok iki ngalah. Wong niate niku ora kerengan karo Gatotkaca. Ora gugu. Loe. Piye, Kang? Ora gugu kok. Golek raja liya wae. Ya ayo. Golek raja liya sing kira-kira iki rada untung. Jam 1 leren sawal leren. Rak kenthel aja. Leno mamah kuping parat. Kotori sang Gatotkaca kene nampak Arga Suta mangandhap tumingal Prawadya Bala Kurawa Gatotkaca yen mung semono kadhedamu ora jumbuh karo kondangmu ora sumbut karo kabarmu. Wah, gumun banget. Aku iki bendina dicokot buta. Bendina ning ora kaya buta, ora kaya raja iki. Panyokote ngungkuli buta. Ayo panggo cokot meneh kowe. Yo tak trimo. Nakasma Raden Gatotkaca matek. Daya pangwasaning Aji Dewi Krama. Salira wis wujud tosan. Otot kawat balung si sumsum golo. Sikut pedal driji gunting dengkul pawon delaman. Nakasma Raden Gatotkaca matek. Daya pangwasaning Aji Dewi Krama. Salira wis wujud tosan. Otot kawat balung si sumsum golo. Sikut pedal driji gunting dengkul pawon delaman pacul. Ngambah jumantara wis warang bancuwen.
kon glimpang bangkemu ning gumunku angger wong ditutke karo wong sing lambene kandel kok ora mbiyen rasake kok mesti angkara murka ora gelem ngejak bali kancamu ngati-ati suwek lambemu tak kapake iki mau ora rumangsa ngemek-ngemek ora rumangsa nyinggol kana wong mati padha karo kelek ra diuntu yen pancen dasare kowe ora dosa ora ana pekarane kok kesenggol kesampar ketendang mati tak suwunke pangapura dosamu muga diparingi papan sing murwat dengan geraku mengko weruh kowe rombongane kae ngati-ati wotol siramu aman aman kowe iki ngopo lu cerewet ngelekong ngene ra mati ya Tonggok Nun kowe iki mati kok digore mayar temen le mati niki mergo minggu gaila-ila supaya aja nganti dibiloro ning wondene tantem panjenengan duncake tiba gelangsar kula tututi kula wungu jebul dhuwur kula niku Gatot Kaca ndupak cengal kula jedet kula toleh jebul Mas Gatot Kaca terus kula ngambruk teng ngriku niku kok ngono kok domongke ngantek ndememeng arak lara aku ta kowe mono rak genaming didupak kowe dideloke wiwit dhuwur tekan bongkot iki didelok njuk karo ngene iki Kang Gatot Kaca yo Gatot Kaca piye apik nek kowe ora dosa ora kena perkara kok kesampar kesenggol mati tak dongake diparing ana pangapura dosamu diparing ana papan sing apik agene iki apik pandungane ning ancamane angger aku kok kowe rombongane kae ngati-ati potol ya pengen wae Kang trimbang dadi potolan awake dhewe tata-tata mlayu wae apa ya heeh wis tantepi wae golek raja liya yo njuk kepiye lho awake dhewe iki nek ora ana raja joget ayo uyon-uyon kok uyon-uyon kemledi wae ora yung-yung belajar mawon sinuwun belajar mawon aduh tekan kono wah jan ora karu-karuan ora kena digawe becik sampean kontrol nandi ya kemok ndono-ndono kamu aja nganti ana apa Pak selamat mati jelemting jelempang ora wut mau ora ning kono kuwi gone ora ngalih ati-ati nek iki isih padha wae mesake wis wonge cilik cayane pucet aku tidak ping pindho lho aku dilus-lus tuh nek kepo sekarang ra ndek duwet dan ning ndi mingkul
Kelempas kelempus ngene iki. Kowe iki nek nggo aku alian to, Kak? Ora nang kono Gatotkaca ki nesu mergo kowe mayit kaliyan nggon. Ora ngaling hati-hati. Tapi aku ora kedep-kedep. Selamat. Tangale kene aku. Kae mayit kemalian nggon. Gatotkaca wedintut. Wanda kuwi ora kalep. Karang agak ngilingi aku maprot ngono ora anjak. Aduh lega banget. Entutku tak mimi, Kang. Bisa nyingkirke bebaya. Mati aja nang ngentut ambu dhewe. Kono. Wungu sinut. Mundur saking ayuda. Ngupos konang Prawadya. Kala Togok Nun. Aku rumangsa digawe wirang. Aja methuke Gatotkaca, Gok. Sing tak ugemi aturmu. Ing pangajap aku ora mungsuh wong Pringgondan. Ora mungsuh karo wong Amarta. Ning aku tuturi marang lakune adikku Supali. Nying pandal yo. Tumuwuh kang anut mangsa mawantu tumibaning ware mekaring kang sarwa
Puspita ambabar gegondo kang arum katiuping samirana rono permara kang nesep sarining kembang ana wengi rayo mengsah mundur saking palugon Raden Gatotkaca enggal-enggal wangsul wonten kraton Ngamarta atur uning ngomring para pepundhen bilih sabar nggenipun lumaksa miber wonten Jimantara miling-miling kadya jangkung mider-mider yayah ngidri bawon nggih nyuwun upaya mang Raden Janaka den rencange cuplat-cupli bermono sandi marmani para Pandhawa nandhang Sungkawa bisa nuwaken gara-gara ing langkungaken kang nempuh Kahyangan Suralaya isine kang gara-gara bumi langit kunjang Kanjeng horek obak kang pratala lindu ping pitusahari umap kang jaloniti kumaludo guntur ketuk polae para jalma pati ambentusi sirna larut katampukan raga
pira bareng wis akhir diwasa ayo sampak tlutur ki ngertenan iki. Sampak tlutur dengkul mlet. Wong kenal lagu sapa ngira kok sampak tlutur. Petrus sing nembang ketok kaya le mungguh kae. Ternyuh. Malah kowe ki janjane iso gending apa ora? Ayo iki mau ta? Ayo iki mau. Jane dudu tlutur lelagon sapa ngira alemu dadi menungso ngadep gamelan iki ket kowe iki cek enom urung di bojo nganti diputu Bagong tok ngandhake gamelan turu yang ngertok kon ngandhake putri sing ayu-ayu mbok sewengi det teges belum areng tak itak-itak reng kowe nek nyuwur sak kepenak nyuwar ngidak kon mlumah janjane Bagong iki cok seneng latihan walah nek nganake kumpulan latihan anak-anak do latihan abu turu ngandelo karo aku terus ae ngger diluruke ngono cekel igok ya ngisen-isenke kok sebabe biar biur ora pokoke ora dunung ya terusno rek teruske rek lemu ngrasani aku terusno engko tak kurep idak-idak jajak kon ning gendingne iso. Ngongso iso. Wong surasan dadak werna-werna kon gending Prabu Anom. Engko tak opane 150. Oh ya ora iso, Gong. Alah, ming ngomonge gareng di Prabu Anom kok ora iso ki ambek Prabu tuwa nek saking apa iso baca gawe irang reng. Kebangetan temen. Ngono ki mbok sembodo. Sembodo kalau sing pinter. Senajan tokepe wae di luar kepala. Malah goblok. Ya nek gawa nek ketinggal nek mah dadi bodoh. Wong kepinteran kok di luar kepala ya rembuk. Iki ngene Rong, kowe karo aku wis padha ketemu slamet. Ayo padha seneng-seneng atur panembrama kanggo gawe ngiringi para ibu-ibu aranggone nggone nyekar
swara gending. Oh ya ayo. Wong karepen kawrepen para penisepuh, para kadang sing keparengkes duwungan saenggo sprene urung sare. Gambarake panjen tresna karo budaya sing isih adiluhung ngono. Ora ngomongake awake dhewe kok wong liya negara karo gone dhewe iki karo anggon kabudayane dhewe iki tetep mersudi. Ngupi-upi nek kowe ngerti barang-barang sing ana kene lawas-lawas iki jebulane ning luar negeri pirang-pirang ning ayah. Ning kono mah padha diupi-upi diperteni ning kene dianggep ora kanggo ngono. Sing jenenge nyerang kuwi ora mergo saka pinter perang. Nyerang rusak ing kanan kuwi metu budaya ya bisa. Budaya sing apik kaya ngene dijoli. Iki gorono kono gorene. Bagong yuk kucul kuwi. Bagong ora iso nabuh cobi. Ora ya kebangetan to mongko anak Semar. Aku arep bali aku. Aja. Konjuk nesu arep bali. Dadi amuk